Apa bayi lahir ceprot kae kok mesti metu rambute. Lho, sebab kuwi lho, wancane ya wis ngono kuwi. Hah, ora iso, Dik. Lho, alire iki lho wis wong lahir procot mesti metu. Ah, ora iso. Lah nyapa? Sebab ning jero weteng gak enek tukang potong rambut. Wow. Iya, Pak Daya. Ngono lho. Iki srekalane gitu ngene, Dik. Dadi umpamane wong lahir procot, Heeh. kuwi ning jero Ora enek wong potong rambut. lah enek mesti dikeroki. Lah kok sapa be kok ndase dhisik sing metu? Lho, Kersi. mboten ngertos, Bos. Nah ya gila. Terus saurane. Ora ngerti. Sebab apa kok ndase sing metu? Lah, lelak tangane kuwi ngowok-ngowok liyane, Bos. Aduh, percil ya ampun angel. Kowe aneh. Kowe aneh. Bayi lahir cenger, nuwun sewu. Bayi lahir cenger ceprot ya sebab apa kok mesti nangis? Lho, sebab ya lho, ya lek nangis ya mesti umume wong lahir. Sebab apa? Sebab apa?